ya jeblas ki jeblas pian alah ya yo hey pas ya ho ho hey yo hey ya oh pas pas yo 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 ho ho hey pas lo kandhane kang sekara gadung tuwin kembang-kembang menara kang esmu arum winarana yata-yatan katikusuma mangambar wara kuku sing dukaku melon kalon hawar mega lir membo bathara tan samar pamoring sukma sinak maya winah ya ing sepi sinimpen talange ngelbu pambukaning warana terlen saking liep layap ngaluyo pindha pasating sumena sumusu ping rasa jati alah ing kono to mau datan kinut sak nenggih patih prasta ngawe sangya para yaksa pating deler paniayah macan sewu mungguing kerangkingan aglar kang samya seba pindara bingkang samudra Katya panjraing puspita
kang bala tumingal acambo samya medal lilir tetet wileting ganda dayawanggung manguncang niti bencang sangat cimicil alati nyong daliwus kutha Surawilaga kaya buta singa regil pasti jangga dendanya mangambak boyo kawula nuwun kula kang putra pun Wirupaksa cemadhong dawuh nadyan kula semantrugi kula pun Wilutaksa cemadhong dawuh kula mboten kantun kula pun Puntataksa cemadhong dawuh kula kala dana cemadhong dawuh kula kala Bantala nyadhong dawuh Kiranopati ya kabeh wadya ngalengka utamane anak-anakku Megananda Dewantaka Trikaya Trinetra Trisirah sira perlu tak babari gati ning pasewakan wektu dina iki ingkang sinuwun Prabu Rahwana lagi duka awit nggone kleru penampa kang dadi pangendikane Raden Gunawan lan Raden Kumbakarna satemah Raden Gunawan katundung saka Ngalengka babar pisan Gustimu Raden Kumbakarna uga katundung saking praja Ngalengka Ngendrajit kaya kang wis rinembug ana ing pasewakan mara sira ngantiya kadang-kadang wigati nututi laku ingkang Paman Gunawan diripih penggalihe kersa bali tetunggalan kelawan wong atuwamu ana ing praja Ngalengka Hyang ngestaken dawuh kula badhe nganti kadang-kadang kula ngripih Paman Gunawan Wibisana iya kanggo sira Wirupaksa Wilutaksa Puntataksa lan Kala Dahana Kala Bantala praja Ngalengka kang wis diwangun becik iki becik ayuh padha dijaga bebarengan aja mung jagak kemarang Sinuwun Prabu Rahwana ning kowe dadi kawula lan nayaka praja Ngalengka kudu melu njaga reh katentremaning negara tak jaluk kowe nggon dadi prajurit aja nganti singlar marang darmaning satriya tama ya kuwi kudu pinter ngatur gelaring baris lan kudu pinter nyimpen wadine negara lan tak jaluk lamun ta dumadi peperangan alu wong tatu arang keranjang tinimbang bali nandhang wireng lamun sira bisa netepi darmaning satriya tama ing kono bakal bisa ayem tentrem kahanan praja Ngalengka nggih ngestake dawuh ngestake dawuh kang manggono ngger Trisirah kasarak adoh alaku Paman Gunawan mara enggal metu njaba perintahna wadyabala wigati nyegat kreta titiane kang Paman Gunawan diripih karepe bisa tetunggalan lan praja Ngalengka eyang istana kedah kepareng kula nyuwun pamit saha nyuwun madhal pasian ya sing ati-ati duga kong sieri enjing bidha gumura saking Ngalengka negeri kung ingkang balakuswa prabusananira lir surya wedalira saka ing jala nitiarsa madhangi jagat tuk mungup-mungup aning sabocah ing wukir merbabak bang sumirat menasarating surya nampek mega lan gunung-gunung sampat sang para prajurit ketinggal gilar-gilar lampahing Prawadyabala
melek ayo donyang cok itu jauh karo bose ayo budak kabeh kanca-kancaku sing tunggu ringin tunggu nebuk tunggu jembatan ayo aja mentuk kabeh kene itu jauh saka bose kabeh aja ana sing kari iki komplit iki ora inti yo cak nyang kabeh demit-demit wedok 8 mangkat kabeh aja enek sing pamit ya kuntilanak kuning kuntilanak merah kuntilanak sakake demit wedok nyango kabeh nek akeh dihubung iki atiku ayem cok ayo aja nyang kabeh yo nang omah apa ngopeni apa ning omah yo Mas aku aja tak tinggal ya Mas aku elu kowe Mas Mas aku wis isi aja tak tinggal ya Mas sing nyaran tanggung jawab kok Mas cangkeme sapa lho menyapa ngalih kana film nangkane makrupak kulute aku ki tresna karo kowe tenan ya Dik ambel gedes wong lanang ya ngono kuwi nek urung kenek pikirane kudu kenek bareng wis terus
wisuh sing tanpa tanggung jawab. Ngalia kana, ngalih. Seliraku gondrong ora kaya kowe. Pilek pirang-pirang taun ora ditambahke. Jenenge ngene gawe iki. Ngalih kana rasa nyedak aku wis jijik arep kowe. Dek. Ayo ta, engko mangkat bareng. Mah, Sudimen. Aku wis ora sotah. Ora sirok, ora sutil. Iki lho gambarmu. Gayane kok. Ya mangkat ora? Mangkat to. Ora nek apa. Kowe mangkat ya sing sregep. Matane ambane semono kok ora betah melek. Ora ndek mata. Dek, neng di kancana aku ditinggal ki lho. Ora mesake aku to, Dik. Duh, wis. Mangkat ke susu nganti ra ketokan. Selak ditinggal bis. Kok jenenge wong ayo aku aja tak tinggal ya, Dik. Matane Residen ya. Ayo Pak. Sindene ayu-ayu lho Pak. Ya semen kok ya. Wis sing delok pake ae. Oh, pake atane. Bocah kok terus. Ayo Pak. Aku elu ning delok inden ya Pak. Ayo, ora usah gawe kisruh. Ora usah njuk jajan warna-warna. Pak util lah. Pak util. Ora nggo sangu kok ya. Risi. Wong gendong kok sendut-sendut iki apa? Aku jenenge, Pak. Wis ora sarewel. Uruse kono. Apa? Bubuk. Bubuk. Ya turu. Kok nek cindene cedhake gugah ya, Pak? Ya. Ora turu marai kisruh. Ora. Apa? Anu ku panas. Ora apa-apa panas kok hawane adem ngono. Anu ku anas. Anas-anas apa? Aktif. Apane sing sakit? Meneng-meneng wah nganti kisruh. Ora seneng wong jae. Wedhus ngono. Oh, seneng kok ganggu cah cilik ae. Bocah meneng-meneng kok. Mbok iku agil kok.
rada lemu-lemu. Sing butel gak rekoso ngene iki ya ta. Surungan. Buka Pandhawa tata kanthi wisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Maragana Samirana lan Warayang Pancabayu Wisian pagulingan 5 Kakang Mas Kumbakarna ingkang nyegat lampah kula wonten menapa Kakang Mas Gunawan Sumurupa sakbunggure siadi ditundung dening Kakang Rahwana pancen aku nderek ngelingke marang Kakang Rahwana nanging di nasibku ora beda sira Yayi Gunawan upama pun Kakang ora tumuli metu saka Sitihinggil mesti kelakon ana kursi tumibana sirahku Gunawan adhiku di pangarasaku wis ora gathuk melu Kakang Rahwana kang pancen mung gugu karepe dhewe
Dheweke ora mikir menawa negara bisa ngadeg kuwi jalaran kekuatan kang eneng jero praja kuno. Monggo kekuatan kuwi mau ora mung Kakang Rahwana dhewe. Ning kene yo dene Kakang Rahwana wis ketok banget oleh sumungah sesungaran dasare sih darbe sloga sapa sira sapa ingsun. Gek bakale ngalengka iki arep dadi apa ya, Di? Kakang Mas, estunipun boten kirang-kirang pitutur luhur kunjuk dhateng Kakang Mas Rahwana. Ingkang ujubipun namung ngedapur ngluhuraken asmanipun Darah Ngalengka. Nanging dasaripun pancen Kakang Rahwana boten nate krasa nampi pamrayoginipun tiyang sanes kok Kakang Mas. Nuwun sewu. Kula badhe nderek semelawatur. Ya Harmatarapa. Kula suwun paduka bendara kula kekalih sampun ngantos kaget dhateng lekasipun Sinuwun Rahwana. Awit menapa karana tumindakipun Sinuwun Rahwana menika saged kemawon kaperbawan dening jaman wesi, Den. Manggo dhisik kowe kandha teka ana jaman wesi. Tur dasare kandhamu kok rada jumbuh karo rasaku. Kowe matur Kakang Rahwana kaperbawan dening jaman wesi. Jaman kok wesi? Apa ana jaman tembaga? Enten Raden. Jaman menika dipun perang manut tataranipun piyambak-piyambak. Inggih menika sinebat jaman emas, jaman perak, jaman tembaga, lajeng wekasan jaman wesi. Dene jaman-jaman kala wau nggadahi watak piyambak-piyambak tur wonten titikanipun. Kadosta jaman emas niku titikane tata susila tesih wutuh, tata krama tesih murni. Hambekasih dhateng sesami tuwin tanduk tepa slira menapa dene rasa rumangsa tuwin ngurmangsa menika tesih balung sumsum wonten saben tiyang. Sedaya menungsa sami ngestakaken sabdaning pangeran kanthi temen-temen. Mila inggih jaman emas kala wau menungsa sami kalis saking hambek culika candala jail metakil kawimbuh cethil. Lajeng wonten jaman perak. Ing ngriki menungsa sampun wiwit ketukulan dosa. Boten kentang namung sekedhik saben tiyang pun wiwit remen tindakaken utawi ngangen-angen hambek Durjana Juti. Wiwit seneng goroh, remen jinah bandrek. Ingkang mekaten adeking kasusilan sampun wiwit miring sekedhik. Nalika jaman perak kala wau kadursilan deleng wani ngeglo. Tasih dedemitan wonten telenging manah saben menungsa. Jalaran rikala semanten ombaking tata susila tasih ageng saha tasih sentosa. Namung nadyan makaten no jagat sampun wiwit pincang, sampun ketingal wiwit miring lampahipun kautaman menika. Lajeng jaman tembaga. Ing jaman tembaga kala wau kasusilan kaliyan kadursilan sampun gebak. Bab sing elek karo sing apik wis padha digdayani. Ing kono ana piwulang suci dipun gelar, ing ngriku ugi wonten piwulang duraka ingkang jumedhul. Tiyang ingkang gegulang kautaman saben dinten abenajeng mung padu wae kalih wong sing tumindak Durjana. Kabecikan dipun undhakake ning piyawon nggih saya ndrbala. Tiyang sing ora jejeg imanipun bingung, ora iso mbedakake endi dalan sing bener, endi dalan sing luput. Sebab menapa? Awit sedaya piwucal sampun dipun pulas kanthi endah tur nengsemaken. Namung tiyang ingkang caket kalian pangeran kemawon ingkang saged mbedakake ala karo becik. Lajeng jaman wesi. Jaman wesi niku disebat jaman akhir. Nalika semanten jagat sampun wiwit kebak dosa lan mala. Ketitik tata krama wis ora dienggo, kasusilan yen pocapan, mangan barang haram, barang wis ora dipikir. Mlebet kados paduka. Jane ngerti yang tumindake kuwi ora bener. Ning gandeng dieming-emingi dhuwit, lah rasane ndablek butuhe wareg.
Barang sepele digedhekke, wong bener digawe luput, wong temen kinarya cidra, wong ala digawe becik, wong kliru dianggep bener. Niku tesih wonten malih anak wani mateni wong tuwa tegel nyiksa anake. Gotong royong wis luntur, tresno asih malah dianggep kleru, tanpa gelem mikir karo labuhane wong. Kabeh mung mburu butuhe dhewe tanpa mikir kiwa tengene, mung nuruti kesenengane dhewe. Paribasan kowe cilaka ya karepmu, sing penting aku anak bojoku urip kepenak. Ora peduli kuwi sedulur apa kancaku, waton aku iso, aku butuh, mesti tetep dipangan, mesti tetep dibadhok. Niku mungguh watake jaman wesi. Jaman wesi niku kabecikan nggih tesih enten, tata krama ya tesih ana. Ning ya munggo abang-abang lambe, mung lelamisan mawon. Ning sejatine isine ati niku wis kejeme malah ngungkul-ungkuli. Seneng gendhungku malungkung, seneng digunggung, seneng dilem, seneng diompak. Wah, yen dilem ngono wah, gedhe ndase. Rumangsa iso dhewe, tur ora iso rumangsa. Sak nggon-nggon senengane ngetupur sumuk, sapa-sapa disumbari, apa-apa dipamerke. Niku jaman wesi ngoten niku. Rumangsane niku sing iso tuku niku mung dheke dhewe ngoten lho. Saking pangraos kula, monggo paduka kedah sabar nggih Den. Kula aturi mulat. Inggih. Kakang Mas Kumbakarna. Inggih, namung Sang Rama Regawa ingkang saged nyengkakaken jumeduling jaman Mas menika. Mila Kakang Mas, dinten menika kula nyuwun pamit. Kepeksa kula kedah pisah saking Alengka, kula badhe suwita wonten ngarsanipun Sang Prabu Ramabadra. Lenglenging driya mangu-mangu mangun gong kanduhan rimang. Lirlena tanpa kanin Yayi Gunawan. Yen Siadi arep lunga suwita Prabu Rama aku tak melu ya Di. Mangke rumiyin Kakang Mas, mangke rumiyin. Kula suwun saklebeting wanci kados mekaten kala wau Kakang Mas sampun ngantos nyaketi dhateng Prabu Rama langkung rumiyin awit menapa dana sing para wanara menawi wonten raseksa ingkang nyaketi dhateng Prabu Rama inggih mesti paduka badhe kinarubut dhateng para wanara. Lah terus aku kudu piye? Kula inggih badhe suwita langkung rumiyin. Mangke menawi sampun kahanan ketingal prayogi tartamtu kula badhe kintun sandi riwarta dhateng paduka Kakang Mas Kumbakarna. Oh iya. Yen pancen mengkono aja kesuwen ya Di. Aku ora arep bali nyang kraton Ngalengka, aku arep mapan turu. Aku arep turu ana sak ngisore Gunung Gohkarna. Aku ora bakal tangi yen Kakang Rahwana ora eling Purwadaksina. Lan ngundurake rekyan Warasinta. Tak tunggu kabar kadang para Siadi. Kemarin kula nyuwun pamit Kakang Mas, hati-hati Gunawan. Gunawan! Wah! Wah! Togok wonten dawuh kadangku Gunawan lunga saka Ngalengka Gok. Nggih. Niku kisah sanes karepe piyambak ning gane wis ditundung karo sinuwun nggih. Kados pundi melih? Iya, Gok. Nggih. Aku titip ya, Gok. Dina iki aku bakal miwiti tapa turu. Ana sak ngisore Gunung Gohkarna. Aku titip anakku Kumba Aswani Kumba. Nadyan suwita ning Alengka tak jaluk aja melu-melu perkara Kakang Prabu Rahwana. Anakku Kumba Aswani Kumba karben suwita ngudi ilmu nggayuh kepinteran. Elingna ya Gok, yen nganti dheweke arep melu-melu perkarane wak ning Alengka, kowe sing menggak ya Gok. Nggih,
ngestakaken dawuh Raden, kula iki badhe ngawat-awati Kang putra Kumba Kumbaswani Kumba. Gok, aku bali. Aku bali panglebur gongso kok. Gunjang ganjing langit kalap-kalap kapun lirik intanging sang maweh gandrung putraku Bisawarna kula wonten dawuh Kanjeng Rama mestine kowe kaget Punarama kundur marang kasatriyan Parang Kuntara luwih risik tinimbang adat saben. Nggih daya-daya Kang putra nyuwun dawuh Bisawarna ngertenana dina iki aku wis tinundung dening awakmu Ngalengka. Kakang Mas Rahwana Raja wis wani nundung marang Gunawan supaya aku ora aja nganti nyambah bumi Ngalengka. Kang mangkono Punarama titip kasatriyan Parang Kuntara iki para nayaka padha ayamana. Oh. Paduka badhe ndak pundi? Punarama bakal switana ngersane Sang Rama Regawa. Awit apa? Ndak lawas ya mung Sang Rama Badra ingkang bisa ngendhakake marang kamurkaning wakmu Ngalengka. Oh ngenten Rama. Iya. Kang mangkono mangsa Badawa Sira Bisawarna lan Patih Kertabangsa babar pisan padha ngesuwana kawuling Parang Kuntara. Punarama njaluk pamit mengko le wektu Punarama bakal tilik marang karasanmu Her Bisawarna. Sembah sungkem ngendhan Jengkar Paduka Rama. Anoman malumpat sampun praping witing naga sari mulat mangandhap katingal ana manudya yukura aking gelung rina sakwara kesma kang iga-iga kaeksi Kakang Anoman ana apa Yai Jayanggada Urmangsa bungah lan urmangsa bombong dene Kakang Anoman wis lulus minangka dadi dutaning Sinuhun Prabu Rama lumawat ana ing Praja Ngalengka. Iya. Antuk pamujimu lulus Raharja pun Kakang nganti bali tekan Praja Pancawati. Kakang Anoman ana apa di sing gedhe pangapuramu ya Kakang nalika sira Kakang bakal budal dadi duta nganti dadi Pancakara karo aku kuwi kabeh ora kok perkara anggada kuwi gething mburu sengit karo Kakang Anoman babar pisan ora ning ya labet rasa kesurung
kepengin ngaturake dharma bektiku marang Sinuhun Prabu Rama. Iya. Ora dadi apa semono uga pun Kakang. Pun Kakang uga njaluk pangapura. Ora niat aku ngidak marang Si Adi. Nanging nggone pun Kakang mesake marang Sinuhun Prabu Rama kaselak kepengin mireng kepiye pawartane kang dadi ganti laning ati ya Gusti Ayu Wara Rekyan Sinta. Iya. Kang ana apa Di? Kabare Kakang Anoman gawe geger ning Alengka. Iya. Yayang Godo. Nalika pun Kakang wis kasembadan masrahake. Ya kuwi sesupe lintring temanten ya Sutya Ludira ana ngersani Sang Dyayu Wara Sinta. Dene Sinuhun Prabu Rama Anoman kadawan mbobot sepira kekuwataning Prabu Rahwana. Tak jarak Taman Argasaka tak ora arik. Taman Saka tak ora arik ndilalah ana sing ngonangi. Ya kuwi Yaksa Dewa. Kuwi anak Dasamuka. Dheweke wanoh-wani nyikara kelawan pun Kakang. Nganti pun Kakang tiba ana jero blumbang. Lena Yaksa Dewa ana reca sing ning jero blumbang tak bedol tak keprukke sira Yaksa Dewa ing kono dadi tumekaning pati. Nanging tinemune anak Dasamuka sing jenenge Indrajit dheweke wis ndingkik marang pun Kakang. Nganti pun Kakang dilepasi daman rante. Pun Kakang kena senjata rante sejatine rante kuwi mau bisa tak pedhot ning gandeng aku kepengin ngerti rupane Dasamuka kaya ngapa mula pun Kakang njur etok-etok ngalah. Aku etok-etok kalah. Pun Kakang diseret ana ngarepe Rahwana Raja. Ya saka jalaran kuwi pun Kakang bisa ngerteni mungguh praupane Dasamuka ya Rahwana Raja. Mula pun Kakang banjur dibondo arep dipateni sarana diobong ana alun-alun Praja Ngalengka dilalah. Nadyan Praja Ngalengka kuwi gudange buta. Buta duwe watak angkara ning ana pitataning janma ingkang napan ana Praja Ngalengka jenenge Raden Gunawan. Nalika pun Kakang bakal diobong Raden Gunawan nyedhaki karo aku. Aku diwenehi pangan, aku diwenehi ngombe, satemah pulih otot bayuku pun Kakang duwe kekuatan. Kepara Raden Gunawan paring dawuh, yen to titi wanci kala mangsa Rahwana ora bisa dindakake, Raden Gunawan bakal suwita ana ngersani Sinuhun Prabu Rama. Oh ngono, iya. Mengko aja Gunawan iki gek mata pitayane mungsuh ora. Pun Kakang maune ya mikir kaya mengkono, ning jebul Raden Gunawan kuwi becik lahir batine. Nalika para esuk rame-rame para yaksa nyedhaki marang pun Kakang wis padha nggawa obor. Pun Kakang diobong ana alun-alun Praja Ngalengka. Nanging bawane aku duwe tanggung jawab kepiye bisane aku bisa wal saka bebaya geni. Mula pun Kakang ngawut-awut geni sing ubar marang awakku, tak dum sak Ngalengka rata kabeh. Walah dalah. Sakbaline pun Kakang, aku wis kencan semayan karo Raden Gunawan. Mula aku mapan ana pucaking Gunung Mahendra iki awit pun Kakang bisa nyumurupi kahanan Praja Ngalengka saka pucuk gunung iki. Mula di sabubaring Ngalengka tak obong arep ana kedadian apa pun Kakang ngawat-awati saka kene. Oh ngono, iya. Iya, Kang. Yen ana keparing Kakang Noman aku uga bakal melu ngawat-awati marang sira Kakang Noman lan uga kepengin nyumurupi arep ana lelakon apa sawise Kakang Noman ngobong Praja Ngalengka lho. Agiatri sangga pirangu ora nanggul kinembet ambe desak naning bawana ing di ana apa Kakang para sawangan kae disawang saka pucuk gunung kene katon gumelar Samudra Hindi nanging ngisik segara kok ana kereta
dikusiri buta. Mongko ora urung bakal ngener pernah negara Pancawati. Sajake wong Alengka ora trima pun kangge ngobong negara Alengka. Kaya ana kreta dikusiri buta ora urung arep nyedani Sinung Prabu tak cegate wae iki. Alex. Ana munyuk nyegat lakuku kowe sapa? Aku Hanoman balik kowe sapa? Aku Kalarata Majaya. Kowe buta nunggang kreta arep menyang endi? Arep ning Praja Pancawati. Wah, kowe iki mungsuh. Aja nganti ning Pancawati. Ah! Ah, yeah! Ah! Ah, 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 oh! Ah, oh! Wah, Raden. Raden Anoman kepareng lerem saking sawetawis. Yaksa menika kusir kula Raden. Padukane sinten? Lho. Menapa paduka pangling? Kula ingkang rikala semanten manggi dhateng paduka Raden Anoman. Mboten kita sekedhik kula ngaturaken dhaharan saha unjukan kangge paduka Raden. Rikala paduka Raden Anoman badhe dipun obong wadya Alengka. Oh, Raden Gunawan to. Inggih wah ladal. Yun pangapunten Raden, bawanipun rikala semanten paduka nyaketi kula menika wanci dalu mila kirang permana panawang kula. Inggih boten dados menapa. Yayang Gada ana apa Kakang iki sing jeneng Raden Gunawan. Oh. Dipun tepangaken kula anggota Raden. Inggih, kula pun Gunawan Wibisana. Kula menika kadanganipun Kakang Mas Rahwana-raja. Mangke rumiyin. Paduka badhe tindak pundi? Kok nyaketi gisi ing Samudra Hindi? Inggih, Raden mugi dados ing kawuningan. Dinten menika kula dipun tundhung Kakang Mas Rahwana-raja supados kisah saking Alengka. Mila kula badhe netepi atur kula sekawit. Kula kepengin suwita wonten ngarsanipun Prabu Rama. Lebet inggih namung Prabu Rama ingkang saged ngimutaken dhateng Kakang Mas Rahwana-raja. Prabu Rama minangka dados utusaning adil. Prabu Rama Narendra ing hambek. Jujur Raden. Oh ngaten inggih. Oh inggih menawi monggo. Kula dherekaken, kula larepaken wonten ngarsanipun Sinuhun Prabu Rama. Namung nyuwun pangapunten. Lampah kula menika dipun bujung wadya saking Alengka. Wadya Alengka badhe nyepeng dhateng kula kepareng semene badhe kula wangsulaken wadya bolong Alengka. Pusakan jroning kewa mandika dangun celang pedhangipun kang kataman braja oh
tekeng lali sorak manengker gumuruh sorak manengker gumuruh Edian kowe kethek sing biyen ngobong Alengka urung minggat saka Praja Alengka iki tapel wates iki dudu tlatah Alengka ngaku kowe sapa Trinetra aranku Trinetra yo duwe karep apa goleki buronku ora ana kidang menjangan buronku dudu kewan nanging paman Gunawan kene ora ana sing jeneng Gunawan kowe rasa dadak nutupi mergo tak pelapati lakuning kereta titianing paman Gunawan nyedaki ana ngising Samudra Indi apa ora kowe sumingkira aja golek sing ora ana janji ora minggat aja tak babati barisam wah Edian utang wirang nyaruh wirang kowe mbiyen ngobong Alengka ing kene wancine kudu tak bekok ilang nyawamu mara maju aja banen-baning atiku oh hat pasti aku lupa Edian ya has hop ha oh ayan wait yo mati oh jambak iki tak saono hop oh ayan wah Has bagian oh wah waduh ya Edian bagian yo hoi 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 bagian tak yo hoi hoi oh wait hey lo hoi ah hoi yo ya as Edian mati jegal iki jalukmu yo top ya jeblas ki jeblas Edian alah yo alah wah oi yo Edian oi ngecewe hop hop hai hai Edian hai ho hai hui hai Edian waduh yo wah cekel bekok we entel lagi
As. Ya, hot. Ya. Hot. Hop, hop. Ya, ya. Median. Hot. Wet. Ya. Yan soi Anoman bali takon Wadya Bala Ngalengka Prawira Sandi ayo bekok ilang nyawamu cobaran hait kowe mati kowe hait hop oh hait yo hait hait oh hait hait oh hait hait wah eneng kancane ayo hait has hait wait ya yo hey ya ha hait yo hey ya oh yo stres kancane akeh men munyuki ayo oh hit hop hait yo hait hait wait dari mana dulu ini? Sing mrene ngendi? Ya. Hot. Yo, hot. Hot. Hot lo. Awas. Kanan. Siji. Gah nek keroyokan. Ya, hop. Ya, hop. Hey. Ya, hop. Ya, hop, Edian. Ya, hey. Ya, hey. Oh, hey. Ya, hey. Oh, hait! Oh! Hot! Hait! Yeah! Oh, hait! Yeah! Hey! You hait! Wah, ya! Asli. Ya. Hop, hait. Ya.
As. Hop. Median. Hop. Wah. Hoi. Median. Wah, yo. Hop. Yo, hop. Hei, hei. Hei. Wah, median. Median. Wah, median. Raden sampun sawetawis wadya ngalengka singgiraken monggo paduka Raden mapan wonten ing kereta badhe kula gendhong ngantos dugi Pancawati. Oh iya Raden. Yayi Jayanggada ana apa Kakang Anoman? Si Raja Keri. Ayo kowe enggal manjing ana keretane Raden Gunawan. Karepe nyengkake laku kereta arep tak gendhong tekan Pancawati. Yo manut. Ora pangling kereta titiane Paman Gunawan dibopong karo munyuk putih sing ngobar Praja Ngalengka biyen. Wis cetha, wis ngeglo. Paman Gunawan dadi pengkhianat. Matur Kanjeng Rama Dewaji. Yatri sangka perangu ora nanggul kinembet kembet terus sangat naning bawana Kanjeng Rama Dewaji anggen kula ngawat-awati lampahipun Paman Gunawan. Sejatosipun kula sampun pinanggih kereta titianipun Paman Gunawan. Namung wonten ingkang bebelo. Mboten pangling wanara ingkang rikala semanten ngobong negari Ngalengka. Dinten menika kereta titianipun Paman Gunawan dipun pondhong wanara ingkang wulunipun pethak kala wau inggih pun Anoman. Nyebrang Samudra Hindi tumuju wonten negari Pancawati. Jit. Wonten dawuh. Sing duwe moga nyegat Gunawan iki sapa? Sing duwe moga nyegat Gunawan iki sapa? Apa aku perintah kowe?
Lah kok kowe kandha karo aku? Kudune kowe rak kandha karo sing pikirane nyegat lakune Gunawan. Nalika kapan? Dasamuka perintah karo kowe, Jit, pamanmu kae cegaten jaken bali. Sing muni ngono apa lambeku? Eling-elingen, sing muni ngono kuwi cangkeme sapa? Lah kok bareng ning apa-apa kandha karo aku? Kleru kowe. Aku sing muni. Dasunde yang. Ah, ya wis. Apa-apa kok kleru. Mula ora sada kementhus, ora sada kemersik-resik, ora sada semuci-suci. Ngerti ora? Gunawan tak tundung minggat, aku wis mitung. Aku wis bobot. Mula ora sada dadak gawe reka dhewe-dhewe. Kowe nang kene melu Rahwana. Kowe mung kari manut. Kowe mung kari manut mung tak untali. Kowe turu ya micek aku arep ganggu dapurmu kuwi. Nek kowe manut aku. Oh nggih. Endi kok? Nggih. Nggih. Mula rasa donga muga dhewe-dhewe. Saiki nek ana apa-apane kene, ayo pating celilik kabeh. Pedoe sapa kowe? Nyuwun pangapunten. Jit, wonten dawuh. Wis cetha, pamanmu iki Suwita. Suwita ning Pancawati. Nggih. Aku mau kalah. Liripun kados pundi? Mara diage golek ana gentho elek Janggi Surana. Wonten pundi panggenane? Golek ana. Oh nggih. Ten pundi? Nang terminal adate. Golek ana. Nek ora golek ana nggon ae lho. Wong-wong sing do menapa sing do seneng main. Oh ngaten, heeh. Nek jam yahe niki adate dheweke golek wong pedhot-pedhot sing saka sekolah kuwi lho. Terus diwenehi gawean karo dheweke. Oh ngaten, heeh. Golek kabare iki tuk nom-noman kok iki kok. Sampeyan kok pirsa ora mbok menawa kok adate ngono kok. Cek, nggih, golek cai jero sedya. Cengenges. Loh. Gulu. Enten apa? Dawuh. Melek sik matamu. Ampun. Niki pun pol melek sementen niki kae. Niki pun nombo banget ini. Janggi Surana. Dawuh. Raimu abang. Nun. Das pundi? Ababmu mambu. Oh, anu ta. Anu jamu ae. Jamu. Ngersake no lembet ta. Ora sudi. Ratu kok tawane umbenmu. Umbenmu cepete. Niki las-lasan lho niki. Murni estu. Kowe kok malah nawani. Nganu estune. Kersa kluthuk napa? Wes sampluk raimu bosok. Enten apa? Enten dawuh. Janggi Surana. Nun. Kowe ngerti kewajibanmu apa? Nggih. Apa? Anu maling. Gaweanmu apa? Nyopet. Maling. Kula badhe didhawuhi nyopet sinten iki? Ora kok dawuh nyopet. Ning nadyan mengkono aku tresna karo kowe. Diatur ae. Wong sing lanange tresna aku apa nek wedak. Maki harus dilem ngono kuwi lho. Das pundi? Gandeng gaweanmu ki maling nyopet kowe gentho elek ning Alengka. Kowe ketuane gentho Alengka. Nggih.
saiki ana gawean kanggo kowe. Menapa Dawi menapa? Kowe manjinga dusta ana Pancawati. Merga raimu kuwi buta ya ora, menungsa ya ora, kethek ya ora. Pokoke bosok ngoten mawon kula niku. Elek-eleke wong sak jagat niku kula nggih mboten lega, men lega sampeyan. Ora. Nanging saka raimu sing ora cetha kuwi duweni keluwian. Lho, diaturi ya. Mula tak jaluk kowe manjinga dusta ning Pancawati. Dina iki Gunawan manut katerangan swita ning Pancawati. Nggih. Mula tak jaluk kowe manjinga ana Pancawati. Manunggal karo kethek-kethek kowe dadi mata pitayaku. Apa sing ditindakake Gunawan lan apa sing ditindakake Rama? Yen bebayani tumrap Praja Ngalengka ora sah kowe dadak kandhawaku yen iso tok lakoni dhewe lakonana. Oh ngeten. Ya. Kula dados mata-mata. Ya. Kowe ngawat-awati. Sendika ngestaken dawuh. Benjang menapa? Saiki kowe budhal. Oh nggih, nyuwun pamit. Bareng kula nyuwun pangestu bidhal dinten menika. Ya. Sing hati-hati. Nggih, bareng. Ya, hati-hati. Kepareng kula nyuwun pamit. Iya. Mangkata nyangoni Raharja. Muga-muga kowe ora konangan kabeh para wanara. Oh iya, ngestake dah kepareng kula nyuwun pamit. Kula kepareng benjing napa ta bidale? Penake nitih numpak napa niki? Ngebis napa nyepur? Sakarepmu. Dadane kon. Oh nggih, nggih, nggih. Sendika nyuwun pamit nggih. Ya, hati-hati. Nggih, arep. Ngapunten. Apa meneh? Jer keset wae ra minggat-minggat. Bila mboten gadah sangu. Piye? Kula mboten gadah sangu. Kowe njaluk sangu. Nggih. Pareng. Petel ndase. Ora minggat-minggat. Dosa mau disepelekke. Sing kentun. Kula bidal piyambak. Sakarmu. Kowe ngejak kanca sing ana gunane. Kanca sing ora ana gunane ora dijak. Oh nggih, sedika. Pareng. Pareng pisan ra petel ndasmu kowe. Muga-muga Janggi Srana ora gawe gelo sih. Anak buah kesini. Eneng apa? Ya eneng apa iki? Eneng apa kowe undang-undang aku? Bocah-bocah. Yuyu rumpung garu langit bajul sengara. Ana apa? Ana apa? Ana apa? Aku njuk tulung ya. Eneng apa? Aku didhawuhi karo Sinuwun Ngalengka kon dadi mata pitaya. Dina iki aku kon manjing ana barisane wanara. Oh ngono. Iya. Mongko aku arep nyabrang Samudra Indi. Terus Gane aku gak ndedit. Aku gak iso numpak apa-apa, aku sabrangno ya. terus piye? Aku tak numpak ning dhuwur gegermu ae. Sabrangno. Oh ngono. Heeh. Mesakno aku. Ngono aku ranyang aku dipateni. Nyang aku gak blas gak duwe apa-apa mbok sumpah to. Kowe iki adate apa-apa tok cegat isik kok. Nek iki tenan kok blas gak nggawa tenan, mbok disumpah to. Aku nek eneng mesti omong eneng kok. Aku kurang piye coba? Ya. Yen ngono aku
nyabrangke kowe. Ya ngeras pantes ngewang-ewang ana aku ya. Kowe ndelik ning jero segara gandeng kowe iki juru silem. Kowe ndelik ning jero segara engko yen ana apa-apa aku tak melayu bali nang Ngalengka. Oh iya. Ayo tak sabrang kita ayo. Aku sabrangno ya. Ayo. Wah. Ajas dulu. Aku gak iso. Niat langing kalang yuwana gelar banda muncar tinon lir kakoneng surem sorotetan padang kasor lan pacaring